Bakmur kan tak jatah kok gini, nemaku ya iya ya. Salah ya, ya pak ya. Pak bayar, mas bayar, mbak. Es. Mak ada war anu rotol. Rotol. Rontal gatot iya gatot irung-irung patah ya. Ambek apa mak? Ambek apa mak? Tiwul. Tiwul. Katote mangewu tiwul mangewu. Pakai menak. Karena kok di anu nara kok. Ya wes wes sak seneng kono sak seneng wes seneng. Ya wes ya. Kita bang berkah impas besar kebenang lekah. Eh gue emang kok koyo ngono aku gak dibeli. Bakul diwul ini iki Mas. Kapan tagane kan gak oleh, kapan dhewe. Enjoy lho. Arep mangan enak. Acara apa-apa ae? Apa gubernur perene dingi bupati sesok gubernur. Kowe apa nduk? Walah. Kok mumbluk meneh ya. Ya. Bakul bagus mbene ning jero wae. Sing wedok kok ngeneker sing.
bakul nih bakul nih bagus sing lak wedok to ngeneker njoba sing lanang ora bagus nek tuwek yo elek kok lah menang saiki nek golek but nek golek bojo rasa ganteng, ora tuwek elek, ayu elek, lah. Pokoknya tuh kayak yang udah kui, gue kongkong naik unu. Gue perintah ya, gue sekarang kalau tentang kamu, karena kita pas lebaran gue mau, ya, nggak bisa. Eh, bapak lo, nggak terbaik. Mana mau, masih itu mau aku. Aku pengen pak bapak kau, jelas. Soalnya rasa leren. Lah, aku serah, aku lang nunggu. Oke, lagi gue mak, loro-loro yang gue mak. Yes. Untuk kutuk. Iki sapa wis aneng iki parane bakar panas. Pira mak. Nek dindar mak rasa timpet engko pete opo ngaran dindarae. Jami iki nek lho. Entah sekian. Iya pak. Ini depan duduk sini. Yang dulu ini. Enggak. Es. Lapa melangkring ini kene gitu. Angger turut disusul karo Mbak Mur. Nggih, kemang anu pun nangis. Wis nangis. Nggih. Kula dereng pita. Mbak ini agar mengeh. Lakukan Mbak ya menunggu ya. Orang tuh lumi gak ngerti. Iya, Mbak, kita nih jenengan apa? Mbak, apa Mbak? Lihat kok pelomotan. Mbak Lipah, wau. Cuma Mbak Lipah. Ya, sedang melesek ya. Oke, Bang Bagus.
Tang itu. Tang itu. Oke, rasa ramu. Tak tepakno Malik. Mesa sudah sampai di rumah dan akan mereview belanjane Lek Dames. Kene dhisik e ben ro permesa. Nah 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 du tak du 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 nah tak du tak du du ge nah du du tak du dan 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 du du tak du tak ye le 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 ta balegi. Rapa manja rapa cengengan rapa ngini los ya Pak ya. tak dang ding ada ding ada entah entah tak entah tak dudah tak dudah tak dudah sampai gede tak pinter cek cilik ya ini ya sampai nak pinter jos pinternya malah ngeluwe yaripin kondiang ngalengko dirojo bakal ngemparno donya sak isine sapa to sejatine anake Lek Dames kuwi rapa kuwi kita kuak nanti setelah umur di atas 20 akan menjadi apa Bem Salabem akan menjadi seorang terkenal di dunia Allahumma amin. Kita review setelah kita beli-beli di pasar tadi. Iki jenis Gatot Kaca Edan sewu omah emplek-emplekan. Gatot Kaca Edan omah emplek-emplekan. Kita kidel kene. Kidel kidel kene.
Terus piye, Pak? Garah. Wong apa roan? Mbah roy apa? Iki tiwol, wah. Sipokno, Pak, sipokno. Apa? HP. Tiwol 1000, ger 1000. Delok roh dhewe ta barange tiwol 1000 kaya ngene, beda ambek sing ning jero. Diderno tiwule 1000, walah. Super. Terus iki grontol ya 1000. 1000 grontol 1000. Nah, iki grontole 1000 ya. Terus tak diderno apa nek, guys? 1000. Nah, iki kentaki senengane Rafa Benzema, iki dadi 6000. Iki ya 6000. Dadi iki opo-opo ya dipicu ngene ber entuk dhuwit. Nah, nek entuk dhuwit iki iso bermanfaat kanggo liyane lan awake dhewe. Iki kerupuk iki 5000. 5000 telur roh dhewe ta barange roh dhewe ta barange 5000. Terus apa neh? Wis tak review. Lombok. Nah, lombok iki mung sakjane nek nenggone bakule dhewe namung mung 13000 ning tiba bakul dadine 15000 entuk bathi 2000. Mula ning ngongkone mung selikur tak nyangne iso dadi apa? Iso dadi 15000. Oh, apa? Iso koyo. Aja ngono. Gak ora. Iki dadi bakul wong nek pinter ngenyang diapak-apakno ya pinter ngenyang. Jenenge bakul dadine iki mung 15000 diapak-apakno ya pinter, beda ambek kowe. Kowe dhuwite makke ora usah ngenyang, beda. Antarane bakul ambek ora iki dinyang ora popo. Selama bakul kuwi mau oleh, kok muni dere dodol ora oleh dinyang. Kono tuku tanah. Ngongkone sak M duwe ana. Lah, saiki pitik kuwi pitik umpamane regane 20 kuwi ora sanyang. Umpamane ngongkone 500.000 duwe ana. Wong kowe kaya. Beda nek berbeda mes tetep ngenyang, tapi dengan batas ngenyange, ora angger ngenyang. Ngono dadi ki yo awake dhewe ki yo kudu pinter bakul kok. Bakul ora pinter rugi ora sah bakul. Oh. Gunane lah apa? Ana perjualbelian, ada tawar menawar. Lho kok jarine jare wong pinter-pinter kae kok jarine wong dodol kok ora oleh dinyang. Pamane adol aku tuku gak oleh nyenyang, Pak jarine. Hukume apa ngono? Lah iya. Lah saiki nek umpamane bakul ngongkone ngene diduwiki, walah wong donya ora gempar, akeh wong apik iku jenenge. Tandane wong akeh wong apik. Aku ndelok nang TikTok ngono mau, jare nek tuku ora oleh nyenyang. Halah, lah iya. Kok pinter men ilmune keduren iki. Halah, ilmu perdagangan iki wis dijelasno, nyenyang oleh ora nggawa. Lah, iki delok, iki mau mung 500. Dina Pak 1000 iku nek mae iki larang. Nah, lombok iki mau ambek iki wis blonjone gak bisa ditung. Ini sego kuning telung ewu lo roh barangnya ta telung ewu. Ini mau sudah cuci tangan dan sudah cuci mulut. Roh dewe ta barangnya lo, ini apa sarapan apa? Pecel? Nah, ini mau telung ewu nyoh, Pak Japri, weh nyoh sarapan. Ini pecel. Iya pecel pas bae. Nah, iki mau 2000, iki mau sing sego 2000, kuwi sing 3000. Nah, roh dhewe ta barange lho, 2000, 2000, 2000, 2000, 2000. Yo. Dhuwit pamane ibarate 100.000 wis brengkut, mulane ngale orene awor lek damis ben gemar ripah loh jinawi mlane kok lek damis nyango karo lek damis tuku tak nyango ora usah repot-repot. Dadi ki nek ki pancene dhuwit make tetep wonge nyang aja ora nyang ngo nek keblondro ari pin diwarai bolak-balik ora iso ilmune dinteki karo lek damis. Yo ngono ilmune lek damis kuwi beda karo ilmune anak ki turunan anak angel. Pintere ora ning bab iku, pinterane beda neh. Oke. Ngocros ya wis.
iki tak dulange iki ya marmoyo jemblung iki tak dulange iki bendino ketaki bengi kentaki langgek kedanan kentaki bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi maroh zaktara bakina atap tanar enak segoro ngewu ki cukup kanggo Rafa Rafa namung rong ngewu roh dewe to barangnya aku api mangan tiwul getuk gatot lah tak pangan kabeh untung japlik ora tak untal malang iku mau tak untal malang oga untal Semarang kok ini kerupuk yang bagus roro japlik tak gulang le ben mangan ben warak ben dadi bocah pinter so ben gede iso kanggo manfaat negara ini lan bumi pertiwi lan sembarang kali le ora mung donya nanging iso gegerin jagat negara dewa tok bling iki modames kena apa iki kesambet pasar ya iku ceritane donya saisine ya kuwi damis ya halange iki mut damis critane dadi nang kono tuku blonjo ora oleh kenyang ilmune keduren ilmune dhuwur-dhuwur ngelu kanggo mbok-mbok sing ana duwe sak itik nek sing duwe akeh percaya nek ora dodol ora oleh kenyang percaya nek kuwi duwemu akeh dok ora mangan rambaduk. Bari kok bakal tak iseni kentaki mung 6000 ning nek nenggo pabrike kaya nenggo TV kuwi regane 20000 de sarapan ayo kene. Sarapan kene awor damis. Dadi nek mlebu kentaki 20000 nek iki mung 6000. Jajal duwe iki kudune pinter lan wong wedok kudu pinter ning alam donya. Nah nek kaya iki jable aduh hingga bonjo muser ora muser ning muser-useran. Dok ora badok. Ya ngono ceritane wayange ya. Wayang ning donya iki beda-beda. Iki ngono ceritane. Apa ya? Gatotkaca. Ya galak ki napa buta. Buta damis. Buta damis ape bancaan. Buta ireng. Kinten donga wong tuane sing ning alam barzah kono dikirimi donga. Ape bancaan. Dok. Rancake rambat dok. Nah, iki ngono nek iki ape bancaane ya tak pamerno ya pancene ya kanggo konten kreator. Dok. Tanyake rambadok. Basane nyekek nguntal eneng kabeh ya critane wong Jawa kuwi akeh basane. Basa krama, basa inggil, basa kasar ana telu. Dok. Nek diterok anakmu terok ora popo. Semongso terok kuwi apik lan olone ditinggal apike digowo. Dok. Ora badok, ora nyekek, ora ngontal. Wis. Nyaki genten ditulang. Lah iki aku tak nyekek lan ngontal. Aja mung kari nyekek tok, wis. Tak ripiune ontal-ontalane sing ana ning tanah Jawa ya iki gatut kecoetan omahe emplek-emplekan ya iki mung 1000 lho roh dhewe barange nek kowe pengen urip mulya ning alam donya iki ya
ngaleo ning desa Cepu dok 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 rambadok ranyek kek nah sewu roh dhewe barange katote yo enak ora tengi ora badhek wah sing badhek abape le amis dok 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 ranyek kek rambadok bismillahirrahmanirrahim Lah aku lho saiki nek aku ora iso ngono. Ape mbok encepi kek mbok ngenehna kowe saiki sen bakal tak buli. Lah nek aku ora ngene. Piye neng? Lah cilikno le. Kowe enak nggih ya Allah. Wis Pak Gatote kek anu Pak aja ndem-ndemno. Iki jarang enek iki. Gatote enake nggih ya Allah. Wenuk tenan kok. Lho. Oh banjir kene lho. Iki iki utawa lagi jalukane enak ae. Menyok kare kok. Yo yo. Wong nek wong. Kenyil kenyil enak anjir ya Allah. Sayu nggih. Wenuk nang. Ya. Tenan nih yer masuk wong yer. Itu masih sah itu kan. Kasih teko yo sih sah. Bilang Pak Bek enggak, Pak. Ya apa sih nu enggak lah sok. Tenan gerinu tenan masuk Allah ya Allah. Iso. Celane iso kuwanyel kene ini, Pak. Iki apa ya, Pak? Formalin apa-apa ya? Enak amun. Ya Allah, Pak, enak. Saya mau lihat ya Allah enak ya, masuk apa? Apa tak kayak kulkas, ora enak sih tak kayak ini. Hah? Sewu. Sing jero-jero ki mahal, iki 1000 murah. Blek apa enggak? Minum nang kok. Kok gitu ya aku. Tadi jane sampai perintahan ning kono tak bulan balen ning iki. Engko sesuk jam 3 apa jam pira aku ndang rono. Es niatku kinten donga ora ta. Yo ora mampir nang dineng-ndi ger, nek Rafai ra kenek diwarna wong. Wis bancaan wis ngono ae sekelilinge ngono. Dulure dikek-keki ngono ae. Sampai nang kuwe. Angger baca-baca dikek yang apa. Saur. Yo Allah gue nyak ah. Oh, pasti. Saplake wong kene njer wis. Tenang. Wis nyuk tenan wae. Tak sujoi. Kok saplak apa Pak sini tiwol. Lah, saya wis tak bedodot lho. Lah, rak dhewe ta barange. Sewu lho. Tiwule iki dipangan yo. Kelopone nek kek ho. Ho, rak dhewe. Nek nggo jeruk klopek kok. Ih, alah. Kayak klopek koyo wong. Dhewe boleh ya Allah iki bakule berarti porang nggih, nggih ya Allah. Dhewe boleh winuk. Winuk tenan, Pak. Ya Allah, Gusti, masak wae dhewe lek inuke ngene. Alah, iki cangkemmu iki jalukane enak ae. Wah. Nggak ada Mbak ngerti kok. Mbak bor, kalau Mbak tiwul, Mbak. Wah, enak Mbak, ya Allah. Ya Allah, Ger, ini tenang, Ger. Ini nggak tuku nanti, wongnya, kok pinter, men. Nggak, dia lagi paling. Alah, tiwul, enak yang ini, Ger. Tiwul, yang ini, rasanya, winuk, ini tiwul tenang. Minyak mentah.
tiwol ki yang ini kira rasane walah ger tenan kok gak beli tuh ya aku weh torene kowe dah tiwol ndang enak e mbah jenengan tuh bos pinten iki to lah so nek baleni sing rada akeh ora ora kudu ana jenengane tak ngono kae Tendirane ketek ngono apa? Gaweanmu kae. Lagi malah gatote winuk neh. Gatote malah winuk lho nak mau. Yo. Urung sik to mak, urung diulu. Sopir bongko para kowe. Urung diulu kok ditekok iya winuk tenan kok. Anjani kok. Wis dal. Biar enak pahit-pahitnya mak. Oh gigi yo tang tunggale Pak iki yo telmi wong iki. Aku rek ditelmi telmi kudu tak ijol no. Omongan mamel lho. Kuping yo kuping kok seleten nek dijak omong tunggalane iki. Ora ana wong pinter gejoba sak donya ames iki pinter wong sak donya. Lho wong apik benjing ana. Kan kula pun ngertos rencanane tapi kan gung roh dinane. Dinane iki engko tak yo Makca tak yo rene gak yo gorengi kerupuk, gorengi kentang. Terus nganu pitik. Pitik yo sebelah. Wis digoreng lho, berebak palenane. Pitik gampang wong pitik. Wis tuku. Dadi ki engko di anu makca dhisik, dadi tadi sesuk ogak dupiak-dupiak ngono lho, Pak. Berarti mungkin mriki makca. Iya le, jam-jam piro ngono. Ono dadi ne ben sing golek sing rodok cepet ngono guys iki. Dadi engko nek anu aku kan buruku nang kono, maksud e ki buru nang kono ki rodok suwe nganu urung wektu perjalananane. Wah, berarti jenengan bancane teng randu kok. Nek diomongi ngono, Pak. Pandan yo koyo kowe, Pak, kuwi tunggalane nek diomongi. Lho. Heeh. Ja omongan rene omong kene iki wong iso ngerteni aku, pintere koyo aku iki gekne. Ora ning sapa ae? Gak ngono jenengan gak gemeter, Mak. Hah? Lah wong ngono ya ora tetep gemeter. Desen. Penak lomboke ya an. Iki kek mang kerupuk. Gak apa-apa pedes sithik ben pinter ben repes. Iki kek mang kerupuk. Kore itu mana? Apa itu? Mine kene lomboke. Ya kan kan kali iki lonjone karo anu tata-tata wis penting seger waras ana sing gak rek kene dono blae iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, nyatut, Cak. Sekolah? Sekolah, bojone sangat